manungsa ana kodrate. Kabeh iku wis dadi kersane. Jiwa raga lan ana cabang bayine. Dadi siji jembatani marang sing kuwasa. Urip nang donya aja rumangsa dedaya, aja rumangsa paling perkasa. Kabeh jalaran iso saka ing lati, ngati-ati yen ngucap ukara bebayani. Dedemit lan menungso ana ing donya, urip sesandingan. Rahama lan sengkala iku mesti teko tanda ngono. Rumangsa tekdaya kula mangsa termong lakoni kersaning yang sukmo angkoro murko. Singkirono beniso perkoso, sejatine manungso rogo iso iro yudo wicaksono jiwo rogo iso memayu ayuning bawono. Opah lan polah kudu iso waskita, waspada marang tekaning kodho. Saben papan setan kentayangan ana, lambarana kanggo tunga mesti sirna. Tetekna jiwa raga manembah sing kuwasa, cilaka bakal iso lunga. Kakang kawah diari-ari ana, sedulur papat mesti ngancani aja wedi. Dedemit lan menungso ana ing donya, urip sesandingan. Rahama lan sengkala iku mesti teko tanda ngono. Rumangsa tekdaya termong lakoni kersaning yang sukmo angkoro murko. Singkirono beniso perkoso, sejatine manungso rogo iso iro yudo wicaksono jiwa
bersama Mayu Ayumi Bawono. Jiwa rogo isu memayu.